Oke. Sing tembang niku mau gantosin apa kok? Gantosin apa? Diki bolo-bolo dereng saged. Oke, mangke disipinakani setunggal blok setunggal. Lesong jumenglung son imbal-imbalan lho Mas. Biasanya kembar 6 iki metune. Iku tunggawa iki lho sing dingge tok tok tek tok tek tok tek kuwi lho. Temen ngerti gak? Gak. Nggon aku ge enek. Ora seru. Nggon aku ge enek kok. Nggih, niki dipinakani. Wes Mas Pawan. Sampun Mbak. Alhamdulillah. Wes dituruti langsung jumblengku. Nggih, jemblengger. Langsung jumblengge wes dituruti. Nggih. Dan niki spesial untuk Mbah Sinten? Mbak Bibi. Sabira. Oh, Mbah Yadi Sembako. Luar biasa nggih.
Semangatnya Masya Allah. Matur suwun sangat. Jan, untuk mengkis-mengkis kan nyapa to Jan. Aku tuh mas, aku tuh mati aku nih gini. Lho. Piye to Jan iki? Ngopo? Cuman kurang ngrasakne dadi aku mas. Lah wis yo gah aku dadi jemaah. Ya, Mbak, hati-hati, Mbak. Jadi lo nyapa. Kancaku. Kanca apa? Kanca kenal kono lho. So, lah berik kok iso ramen iki lho jane. Saka aja diolehne lesung jumbleng-glung neh yo Mas aku liyane kuwi. Ya boh ngene. Lah iya lek ora ngerti wong nyuwun kok apa ya roh aku ya. Tapi bagi aku mesti lesung jumbleng-glung ngono lho sampean ki sing rada piye ngono pick up kuwi mong lagu pick up apa piye ngono. Ya wis, saiki lagu pick up. Aja Mas gak iso kuwi. Derek gak iso grup pick up iki. Lho aku lah piye? Kol iki kol. Ndak iso masang kuwi. Pick up gak ero. Marai iki aku lagu lawas ki lali, lagu anyar ndak iso. Oke. Ya wis. Ya saged pinarak matur sembah nuwun. Wis sithik-sithik mengko dibanjutke maneh. Matur gunging panuwun wonten diajeng Ayu Rinvi. Pun dipinakani panyuwun tembang saking Warga Agung. Ugi para kadang tamu ing Tasik Lenggah. Matur sembah nuwun sanget. Bilih Tasik Wedal anggenipun Alga Budaya paringlipur wonten Elso panjenengan sami. Ugi temanggake mangking insyaallah tunggal blokos tunggal panyuwun tembang saking kadang dulur juru rewang siap dipinangkani. Ugi bilih anggenipun Bapak Barni ngersakaken tembangan malih nggih nyemanggake Pak Barni. Nyemangki insyaallah niki Alga